Jadi angin. Kompos. Ya. Iki ojek telek malah rawong iki wae. Iki tukang ojek telek iki. Ojek tapi telek. Iki ojek kompos. Telek iki. Situasi pengiciran. Jadi kan anak 16 tentang buta. 16 jadi kan. Aja sih. Lontong. Ya. Lontong, pindon. Kan marani ndak? Ora diparani ra krungu lho kowe. Jalan Tumo. Kalau omongi ya. Nggon kula tak pake dhewe ya meso kecer kok. Iku malah rong lari lesak. Rong lari tahun. Yang takon gosak jane wong ngene cangkongan ngene kan. Pocokan kabehane ketok. Ya nek dedek katok nek bek kaya ceblok katok suwe-suwe. Klaten iki cara sing rada ndek diabukne. Ya padha satore. Angin. Arek to. Lah aku dimimi nyaret wong kuwi. Arek iki lenyut sak jajal. Aku situ kono arek kampar iki. Penak icir karo gejik tibake. Tangane mlontor-mlontor nak gejik. Iki. Liki. Wes ta, gejik saking ambane lantir aja kaya ngene. Ngerti dhewe lah nek sampeyan ambane iki. Wes ta. Sak polmu nak gejik. Sak mlicetmu pokok. Iki ojek telek malah rawong iki wae. Ayo wae glundung. Terus. Gini, ngelarek tebon iso gak turut larikan ki piye le menge? Ngejeng rono kan. Ono larian malah. Ya maksudnya masih lariane jagung bengkongan turut benggangane kudune. Lah iki medhot lho ki.
dipek kencenge maksudnya. Dipek mujure. Nah turut larian kan penak. Lah sing kira ndak turut larian, lah sing iki lho. Jan beda adoh iki. Medhot larian iki. Sakit togel tral iki. Jere. Wes landhep engko, kelandepen. Wis dikikir pindho kok. Sak yo kene dua metu ya, Mbak. Kuwi nang piji kono lho. Gemek cas. Anu kaos kakene oren lho. Kok sore menyang ya? Ya. Kok sore wani menyang ora? Ke santer. Kaya wis matuk jam kita waduh kaya. Halo. Kanggone sapa etan kae? Ya kaya wis matuk. Bar ketahe walalah. Wonge pirang-pirang no e. Wakeh wonge. Biasane enteng-enteng ngono laut iki. Apa enteng-enteng?